Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langgue terpintu selalu jakanggo Kang Bima maning. Kang Bima bae sing dua kawasan sing panglimae. Kanggo yayu eri ya kedik yayu eri. Kanggo mimiati mimiati bos warteg. Name Wisnu dilawani nangis tengah wangi pengen jadi siji karo kekasih hati senajan kang Bima duwe rapi karena kula cinta tetep dilakoni asik anggo mama ega mama ega. Tapi kian apa sing terjadi sing tak puja-puja cuman dari sengsara orang nyangka sing ora diduga sampean sulaya nyiksa jiwa raga dilawani nangis tengah wangi kangen osmani. Panggil Kang Bima manis sing duwe lagu. Anggo wong pekandangan sekabehane ayo monggo ah disaweri. Ahai, ya Yusri, ya Yusri, ya Yusri. Sing duwe kawasan Buyut Sutajaya. Pikirin apa sing terjadi sing terpuja-puja cuman dari sengsara orang nyangka sing ora diduga sampean sulaya nyiksa jiwa raga dilawani nangis tengah wangi asik. Mimiati jaya muncul ah. Ahai. Tunsuk-tunsuk maning Mimi Ega Kangge Yayu Sri Kangge Yayu Eri. Janji pasti senajana kakang duwe rabi karena kula cinta tetep dilakoni dilawani nangis tengah wangi matur kesuwun kanggo pekandangan sakabehane.